ngono dolanan ngene iki lho iki tanggane dolanan kok dolanan. Ora tapi kadang ngono cah cilik nan ngene. Ngono paling mana kita 10.000 lho bayar. 10.000 bisa. Tapi sak kapok iya. Sak kapok. Sedangnya di sini. Ngerti ngene iki mana lah. Cah cilik cah lho. Cah cilik iki lagi 5 bulan nak kok ngotak aku. Deklak ora piye sing sikil sak setengah kiloan. Iki wis sak kiloan ngene, sak kiloan wis. Oh, 5 mil. Tari lho sak kilan pas. Sak kiloan pas ya, Pak. Sikile lek kapan dodok aja kono.